Ya Allah, ya Allah. Rupane koyo budeng, guys, guys. Amen jeblok kane. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Ismaois. Halo pemirsa semuanya, sebelah wis mateng. Saatnya kita mereview klo, guys. Wonge. Mae petak kei, guys. Mungkin nek nek apa jenenge mangan-mangan, wong tua iki aja disisani, nek iso dipethingno dhisik, ora ketang saiki. Wong iki nek wong tua diilingi anak, ora ngekei nek ora bejajilah ki ati wong atine wong tua senenge mbayani. Mbok kowe bungkus sak buntel nek kowe ra eling embekan wong tua yo ngono mang. Ini pemirsa. Berarti jadi berkah dan barokah. Wis, kena isak mini guys yo. Bye. Kok Mbak Deni anu mak ni ra mbok pokoke lawa-lawa iwak wonge ora gelem guys nek panganan iwak pitik, iwak lili ra doyan kalau teko iki nek ora percaya. Nyo, Mak. Mak e. Iki lho. Nah, tak bagi. Oke, makasih. Lah kok gak ada godi men? Iya, Ben. Lho lah lawan nang tak gugah, Mbak. Lah gugah. Sik. Panas. Wes semangat, guys, tapi sik kita tak patenani sik. Wes tak tutul, guys. Isi. Granu melok Gitu. Tak ingin ini. Itu yang dampingnya. Poe itu ya. Iya. Ini mumpung libur. Ini tuh. Mi doyan? Doyan kabe pokoknya. Doyan kabe guys. Kita isak wajan ini yuk. Ini pas. Nah. Nah, tak pekno ya, kena bertanya. Tak, ini. Itu ya aku ngerang pekno kok ya. Ngerang pekno. Masih nyekel lagi. Nganu pemirsa habis. Mangan ini loh. Bismillahirrahmanirrahim. Seblak guys. Pas cocok ya ini. Nek iki wis ora patek uwanus tenanan ngono gak? Biji sik mbok pira? 1000. Bismillah. Enak. Sesek, guys. Pedesnya, walah, ini pedes loh ya. Ini panasnya orang-orang pakai aku bahasa mang tak tinggal korah-korah jadi ini aku nek semlet tenan panas malah gak anu. Enak sing berkomentar ya. Mas Lawan kok rata tidak ngeplok? Kerja. Kerja pemirsa. Mulai iki dingi. Pas prei. Iki pas prei. Prei yo, namatan prei iki wonge turu ngene iki aku ape ngajak-ngajak iki wis ra penak guys tak anu dhewe. Lho isane nek esuk ngono kuwi pemirsa nek dino Minggu yo ya. Nek Minggu kan pulangnya anu udah lek rada siang. Ora durian. Kok iwak. Wis tak kei ngono, terus kucinge yo ngono. Kok ben tak kei kan. Ini dia mana tuh? Ngaji. Nah. Tas ngaji.
Tak pernah banyak nih. Halah, sih. Ini jangan asam ya. Apa? Kurang. Ya. Payek ke sinuk payek. Lem. Ya le. Aku mau. Kenapa? Ambil. Habis. Ambil. Kau. Kau ini. Ya. Hala. Kayak urang iki bener lah. Nampung tiga ya apa ya, guys? Padahal ora kang yang ditakek ning toples sih, kok ngumpul ya. Lambeku panas ya. Nah, ya ampun. Lah iya negeri gitu ya. Anu, aku buat ceker. Ceker tanpa tulang. Apa ya? Kan? Sekali agak kelingan, terus mateng mang. Mantap. Wah, aku gak kuat nih. Malah nyerah sih aku. Oh, cemen.
Enggak. Ya Allah, kusimu korang. Alhamdulillah, ada pelayanan ini. Apa ya, Mbak? Pilek lorong ngelung mangan sebelah Mbak Deni langsung gebres jamin. Jangan lupa dilarisi ya guys ya, hanya Rp5.000 iso sat iso agung nek iki mang budaya sedengan kadang nek sing njaluk budaya paring sing akeh Mbak Deni banyu kadang nek sing njaluk nyemek-nyemek misal. Iya, lambe ini panasin koplong, guys. Ya ampun. Apa-apa, Bel? Ya. Ini tak nambah, Iman, ya? Biasa? Iya, Nune. Apa? Oh, ya. Busek, ya. Bojone ini bakal sebelah, guys. Tapi, ratau. Sakulan, perungkaruan tak gawin, no. Ah ya ampun. Gue pergi dan cukur beringus potong. Beringusnya diresi. J6 masukan ki J6 guys. Biar aku tua aku. Kelahiran 95 lah aku 92. Rong tahun setengah selisih. Karena keluarga tua aku. Ya pas ya. Dan keluarga. Keluarga ini jadi kepala keluarga. Keluarga sodun. Pokoknya ngalah terus guys. Kira apa lagi? Ora tau jeneng muring-muring. Paling sing muring-muring sing dari remisi aku. Gak ada serak loro. Alon-alon. Tak terpotong. Itu apa? Ringoseng. Pak Alisi, mungkin ke col mulut di kata SMP beringus kius dulu kok guys. Tunggu ini. Tapi gudeknya orang enak. Gudeknya enak ki. Mana apa ya? Mana apa? SMA. Tidak nama. Yo, tidak nama. Lo gudek kan dia nak SMA orang enak gudeknya. Enggak. Nak beringus kena rapat-rapat. Gak kecil, no. Karena kumulnya tuwean. Ayo. Cilikane ameh metu warok kaya anu guys. Terus ora menggolong. Wong berarti resi bareng ya. Kan. Ngomong gede kawan. Berarti cukur ngono ku lho. Gak rong dino wis cukul neh. Halah. Tau ker guys. Mendung-mendung ya. Heeh, cocok. Belum gua mbah pisan kok tak resikan mau sempat tak ayah atus ayah mandi dulu. Kalau bela nandu wae. Bela nandu? Silat. Hah? Silat. Silat ya? Silatnya gak ning gone anu. Gua kok sih nyimpen iki kok. Tak. Silat silat kok ndo iki. Gerangan kalau boro-boro kok tak kendi. Gak sing anyar mak, wong ke sekali sekali pakai. Aku sih ora ora nek sing anu. Adus kalau disilati. Enggak payah adus ya. Pak ini kamar mandi lo ya. Wah, seger pemirsa ya Allah. Piye mak rasane, Mak? Enak lho, cocok. Sak wajan tatas lho. Ya wajan. Lho diadai wajan nih guys, gak ya sak wajan. Dipangan wong telu entek, mae aku, mbek Mas Wawan. Pak e mbok paling yang ngincet-ngincet saya dek guys kok. Mangan kemecer tapi nek
Nek sing bengi pemirsa, sing dek nanane kuwi make buka berkat iki kontene bengi. Iki wis ape isa, ya bar magrib wis sithik lah sampe isa. Iki Pak wis ora tak olehi mangan, mangan iki jam nanane make ora wani tawani. Jam 5 guys kadang nek magrib kuwi wonge ya bar mangan. Wong ngene iki ora enak apa jenenge kolon nempekan wong tuwa. Aku lho, kalau cara mono ya pengen mangan nek ora mandungi ora mangan kabeh. Dan kirane aku duwe sithik pemene biar rezeki sithik paribasane tuku ora iso nukokno loro karo aku tak guys. Paribasane sak buntel dipangan wong loro ben ngerti rasane nek prinsipku ngono. Kok bisa ora enak tak jablok dhewe apa-apa tak pangan dhewe. Kendhek biyen kene mungkin nek aku ora nduwe dhuwit ora mangan siji ora mangan kabeh. Jajan lho guys yo tapi nek sego ya dipangan bareng maksudnya di selain jajan maksudnya selain sego ngono mbuh mbuh bakso mbuh apa ngono iki wis ngono ya pemirsa ya ditutup ae konten hari iki wis temok syukur ya. Terima kasih yang sudah menonton channel Edoni Ismaois. Kadungan arep cinta lancar diparingi sehat seger waras panjang umur ya. Ya sepuran sing akeh dengan kata-kataku sing kasar ngene iki pemirsa ya. Pancen nek wong kene asli wong kene ya omongane kaya aku ngene iki gak enak tutup-tutupi kon alus lembut mungkin angel gak iso aku pemirsa wis kriteria karaktere yo ngene iki guys. Dandeng dandeng dangbreng ngono wis ngono gak dene pamit. Cek kita tak laku taro, jadi orang apa aja sampai ngelaran wong dia. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ya Allah.